mesti menika wonten Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Ya, luar biasa. Ya niki ya dadi apa bintang tenan ya mampengi kae bintang tamu harian dheweke. Yen ngene iki tanjake tenan. Ya. Saking Jaten Karanganyar niki wau Mbah Supar. Ya. Pak Supar wis ping 3 kok tindak ngene dhewe. Tenan. Pengen ndang memastikan ayo. Tur angger ngene dhewe mending ngastara kok pirang-pirang kae. Matur nuwun Mbah, Mbah. Ya, ping 3 kok estu lho niku tanggal selangkung dadi dinten Minggu malam Senin Pak Cahyo. Nggih. Let seminggu mara neh. Estu lho niku kula sing gagungan kersa niku badhe ngunduh mantu. Dinane Minggu malam Senin mboten Setu malam Minggu mboten Pak Cahyo. Nggih. Ping 3 aku mbaten. Piye tegurine tok ora manjer iki piye mboten. Ning wis dirampungi dilunasi ngono karo Mas Mulyadi ya. Terus nglerek melih Mas Yosep ya. Lah menika kala wae nembe kemawon nembang sarung jagung menika nggih. Mbak Dian Munasiroh. Apik. Lah kuwi lho, delok kuwi. Kuwi garwane Mas Sigit Gapuk. Kuwi paranggana unik kuwi. Ha iya, Angger dek iki rekake gawe setelan banyol, lek ora lucu awake panas kok, Nduk. Ayo. Menika saking aslinipun saking Laladan Pule Pilang Kenceng Madiun. Ning sampun dipun boyong dhateng Solo kalian priya saking Laladan Plausan mriki Mas Sigit ingkang asta saron menika nggih. Ayo, terus nglerek melih. So nggih. Wah, iki menika waranggana saking Kota Tahu Kediri. Mbak Birgita Ayu. Ya. Tahu takwa, tahu kuning lho. Awakmu dolan ning Kota Kediri ning area alun-alun kiwa tengene kono ngen klenteng barangke mesti ana tahu takwa, tahu kuning. Ya, wingine Birgita ya. Ngene Birgita kuwi. Dek ben iki 3 dina kepungkur rekake ya dolan ning nggonku gawane oleh-oleh tahu. Padahal niki kula gawane tahu takwa. Mang Dahar. Ya, tak pangantenan mak krius no. Wah, jan nyermumuh, Nduk. Ayo. Tenan. Tahu takwai spesialise iki dipangan entah ya enak, digoreng ya enak. Ya. Kuning ya kuning. Surut-surut ya. Ayo. Terus kalajengaken nglerek melih, ayo Sep. Nah, wah. Sik ndi antenmu ora ketok iki. Ndawanda, wah. Wis seragam karo kancane. Wis mawi antene beda, ayo. Ngangge anten radio, ayo. Dunduke to. Menika Mbak Wanda Amara. Saking Laladan Jogorogo Ngawi. Nah, nggih. Piyayine mendel meneng ning mangane akeh. Nggih, Pak Dalang. Oh, apa? Niki Mbak Wanda niki wau wingi nembe ujian pembawaan. Alhamdulillah nilai ini sekawan. A. Wah. Luar biasa. Wah. Hebat toh? Nggih. Elok. Selamat ya Nda, Wanda. Wah, elok luar biasa. Biji papat ki nilai tertinggi lho. Ayo, Ditumong pira papat iki? Dipek dhewe no. Pek dhewe syukur selamat sukses. Jan. Iya. Ayo lah bapak guru sing biji mesti murah. Engger umi iki wayahe ngrebab jane dhek urung iso lewati saja lewati. Ayo. Pinter lek nyelametne karo anake. Lerek, Sep. Nah, menika saking Laladan Ponorogo, Mbak Nazwa. Mbak Nazwa. Sapa komplit iki, Mbak? Nazwa sapa? Reina Najwa Amarila Iswananda. Ayo wajah. Ayo. Suwae ngono kuwi. Ayo, saking Laladan Ponorogo, Reina Najwa. Apik, jos. Terus nglerek meneh. Iya. Sret. Wah, iki wajah baru iki Madangkara. Iki cah anyaran. Anyar apa pindahan? Anyaran. Ora ngawut ae ora. Iki urung tau kambon apa-apa iki bocah iki. Karo Pak Buke pancen ya kon sinau tok, kon belajar tok. Saiki ya banjur ditembung karo Bu Kesi kok ya entuk mergo kuwi kose ning wis marangkung. Ya ning kosmu. Kuwi. Nduk Putri sapa asmamu, Nduk? Lintang, Pak. Putri. Samane kakung apa Putri? Kula Putri. Lah iya ngono kok lintang-lintang piye.
Mbokmu jenenge Mbak Putri. Nggih. Heeh, sampean lintang sapa? Bladu. Titis Lintang Pambayun. Waduh, apik Titis Lintang Pambayun. Wah, elok luar biasa. Titis. Ya muga-muga iso titis tenan sok lek sampean milih calon jatuh klami. Aja waton lanang ya, Nduk, eman-eman ayumu. Ayo, aja gampang kegodho karo lakune codot-codot sing ora tanggung jawab. Ayo. Mergo sampeyan tak ngibaratake gedang sing wis suluh. Ayo, brongsomu sing rasa sing rapet. Ayo, kudu kaya ngono kuwi. Eman-eman iki lagi. Semester pira, Nduk, sampean Lintang? Kula setunggal angkatan kalih Umi, Pak. Oh, semester arep 3 berarti. Nggih, syukur lek mlaku 3. Endi daleme ngendi daleme? Urung limo. Kula Jumantono Karanganyar. Jumantono. Kuwi pake pengendang hebat Sanggabuana sing ditulodo karo pengendang-pengendang saiki. Wah iya Mas Tlonteng ae lho. Ya, Mesti ya Pak Buke ning dalem iki mirsani ning YouTube lho. Pak ki lho anakmu Pak. Ayo Pak, muga-muga sukses ya Pak. Nah ya mesti ngono kuwi. Ah yes. Matur nuwun Genduk Lintang. Ya. Terus sing pungkasan, lah iki sing wis viral iki. Kenal dhewe aku wis kesel kenalane songo ya. Kenalan dhewe. Nggih, dipun tepangaken nami kula Ning Umi Laila Hafifah. Ning nang ninggung apa piye iki ora. Ah iya. Heeh. Bapak kula nyusul lho, Pak. Endi? Nika. Pak kok biayaan teko kene ngopo kuwi? Pak Wiji, waduh dalane angel tekan kene. Kuwi metuk karo anake mergo sesuk Umi diboyong mulih ning Ponorogo arep dijabne sesuk iki. Oh to, Mboten. Ora to. Jenenge ampun ngoten niku to. Lah piye? Pacar yang mboten gadah. Dole melas. Ya iki pengumuman kagem para nem-neman wonten leladan Wonomulya niki lho. Enten barang murah. Ning ora murahan lho maksude iki. Murah senyum maksude. Nggih. Ngendi omahe ngendi? Kula pidalem saking Waduh. Kula pidalem. Ndarene sekedhap kok tarik siram. Ya tunggale kuwi ya. Kula saking Pulong Ponorogo, Pak, Bu. Nggih. Terus omong apa ngono lah? Terus napa nggih? Napa? Sampun ngoten mawon, Pak. Ngono tok. Niki kula semester kalih badhe 3 niki. Kula muridipun Mbah Wir. Mas Danang, Pak Danang. Iya. Sing komplit to Pak Bagus Danang. Pak Bagus Danang Surya Saputra. Tak kira Pak Bagus Danang Surya 16 ora. Malah rokok ora. Adem-adem ngene sing ketok-ketok rokok tok, Dik. Ayo. Ayo. Ngadeg kok Om. Ayo ngaturke lagon sik sampean. Yo dihormati nggih tambah adem yo apa wi arum Bali yo diaturake ngormati Umi Hafifah Pulong Ponorogo. Yedos. Doa dan ucapan selamat untuk mempelai berdua Mas Mulyadi karo Mbak Sri Hartini piye Om? Ayo. Mugi-mugi dumateng temanten kekalih pinaringan wahyu jodoh. Mugi-mugi bahagia selalu kalih mugi-mugi
Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Saya enek mugi-mugine ora? Mboten, sampun niku mawon. Matur nuwun sih karo Mbah Supar. Matur nuwun Mbah Supar, sampun nimbali kula sak rencang mugi-mugi rezekinipun panjenengan tansah lumintu Mbah Supar. Amin. Nang penonton sih, ayo. Matur nuwun Bapak Ibu penonton, pamirsa, panjenengan sampun kersa mirsani ringgitan dalu punika mugi-mugi anggenipun panjenengan mirsani mugi-mugi dados renane penggalih kalih mugi-mugi panjenengan sehat selalu panjang yuswa rezekine kathah mungkin nek rezekine sampun kathah panjenengan anggap piyambak ngoten Mang Sauri to Pak Bu nggih mugi-mugi ngono lho nggih mugi-mugi ngono lho ya Jirolu ya. Ayo ngono nggih to mbok adem kok ayo. Ayo saiki nembang sing apik mumpung ditunggoni karo dosenmu ya kuwi Mbah Suryo 16 ayo. Becik. Iki anu bae. Sampeyan tak tau nembang kae ngujiwat to, Nduk? Nggih. Oke, isih apa? Nggih, tesih. Ya, sak bawane ya. Nggih. Oh iya, nggih. Tapi nyuwun sewu nggih Pak Dalang. Napa? Hawane radi asrep mungkin nek radi ngoten dimaklumi nggih Pak. Ya mugi-mugi ora kademen ya. Ndonga no ayo ngono. Diaturke nggih pelok barang nggih. Umi Hafifah. Sik Om kok ndak mesti kliwatan aku sik nyelani dilo. Nggih. Menika sugeng dalu Pak Cahyo sugeng pentas mugi tansah mangke wilujeng sehat mboten wonten aral. Sawiji menapa kula Sairan Palangkaraya Kalimantan Tengah panggah tumut nonton pagelaran jenengan. Nggih, matur nuwun ingkang mirsani wonten streaming. Ugi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Cahyo. Asrep nggih, mboten sumuk. Ben mboten asrep digudreke kagem Pak Haji Bardi dateng geni langit. Wah nggih matur nuwun Bapak Haji Daryono, Ibu Purwati, Klicorejo, Mejayan. Nah, iki sing wayangan sok tanggal 2 kuwi. Matur nuwun Bapak katresnanipun. Nderek wungon ugi nyimak Mas Cahyo Kuntadi kalian Mbak Kesi. Wah iki sembah nuwun saking Bapak Muhtar Hadi. Nggih, pun kula waos niki, Pak. Selamat malam Bapak. Oh nggih, sugeng dalu menika tanpa nama, no name nggih. Kowe gambare wedok iki sapa iki? Nggih. Terus saking nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak Cahyo Kuntadi nderek wungon mirsani monitor Kuntadi channel saking Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Wah, iki langganan lawas sih. Ayo. Wis nate nimbali karo awake dhewe. Wis mantoke anake sing rada uweng ayo. Biyen kae yo. Heeh. Terus Assalamualaikum Pak Dalang. Nderek tetepangan kula Pak Kasno, hambuk bilih kepareng badhe nyuwun gending ninggal katresnan. Matur nuwun. Oh nggih. Mangke kula aturaken siap Pak Kasnoto utawi Pak Kasno. Nggih. Ya nduk aturna sik. Nggih. Bawani. Doni Masmus tika ning wang apa kae kok ndelok bal-balan. Ah iya. Lulu angu jiwa mawe reseping hati Layak monitorku sok banter sok ora bae kok tutupi to yu. Ah kuwi monitor mburimu kuwi. Nah, kowe ndodok aja sret. Cek, lah banter kok tutupi. Zaman cilik aku mbiyen iki Pak aku ndelok Pak Ano meneng kono iki karo Pak Marno seneni. Weh, ngalih, ngalih ngono. Kereng mbiyen Pak Marno mbiyen.
Iya. Ngomong Pak Warno batine mending Allah gawe-gawe ya. Ya Mbak. Bapak Ibu pun nate mirsani Umi niki teng YouTube. Oh, nggih. Sing ora ngerti malah penonton YouTube iki umpe ngerti, Pak Umi iki kaya apa to, ngono to. Nggih. Pundi Pakmu ya ndi Pakmu? Bapak nembe sare. Waduh. Ya ini kok sare ora. Lek dereng sare kon rene ben roh ngono kaya apa to Pak Wiji iki ngono. Mriki Pak Wiji, anake kademen barang ra mesake ora. Pak ndang Mbak sedelok Ndang rene engko tak sangoni gitu ku arit. Ngekrek kowe kuwi kok. Wong tuwa tukane arit ora. Ayo. Rene Pak. Ben roh sekali tok iki bar iki wis ora kok. Ayo. Raup sik. Sia-sia karo wong tuane wis ngukir jiwa ragamu lho ora. Heeh. Kemudian niki lho, kledang-kledang niki lho. Weh, ngriki Pak. Ngriki jejer karo anake lho. Ha iki. Nggih. Entekno sik entekno sik ngebar kuwi Pakmu ben ngendi kok. Sik to kesusu nyapa lho. Karintek ta iki. Nggih. Sik ya Pak, aja kesusu omong. Sampluk. Terus naku sundul yati. Ah, yo. Pak Wiji, sugeng dalu Pak Wiji. Nah, sugeng dalu. Ada nggih. Niki Umi asli anake jenengan. Senes. Heh? Senes. Lah putrane sinten? Yogane ibuke. Iya nek lak sponsore lak sampean ora. Kula namung nyetrum. Lah iya. Pancen sing manak mboke ning sing menek lak sampean ora. Kok iso duwe anak kaya ngene mbiyen piye? Nggih pripun nggih? Sampeyan nggih sok nembang bareng to? Kula to? Nggih saged. Wis saged wae ya engko kira-kira piye lek putrane kaya ngono mesti pake lho mesti kang gene to rudung cilu mene ngono wae. Sing kula nggumuni niku anu Mas. Apa? Mosok bes kabeh anyar kok terus semangat. Sapa? Jenengan. Sing anyar sinten? Wong niki S1 nggih kula pun gadah niki kok. Nggih, sing mari ketok anyar pancen wonge ngoten. Wah. Lendalang napa? Semangat banget mosok bes kabeh anyar. Mboten iki lawas asli sumpah lawas. Sing anyar sing ungu nika lho. Lah niki lawas. Lah ya benih ucul siji punan niki. Mboten anyar niki. Estu. Piye? Anu harapan ke depan untuk kangge niku Umi piye harapan ke depan? Harapane napa iki? Ya mugi-mugi dados sindan ingkang berkualitas, bermartabat. Mbuh berapa tahun lagi kan mesti to bakal entuk jodoh to. Kira-kira harapan jenengan
pengen entuk jodoh sing model piye? Alah lek niku Lah iki pasarane dipateni dhewe malah ora ngono. kula namung manut kersane Gusti Allah. Wah, iya sing ngono kuwi sing apik, mili karo lakune banyu. Heeh. Ngoten niku, Pak. Nggih. Mang nembang napa bar niki nggih? Kula ta. Nggih. Napa mboten Napa saged. sak pocong ya entuk, arep cublak-cublak suwung ya entuk. Lah ora iso kuwi ya halu-halu Bandung ya oleh ngono. Napa ngono? Pun kula kersane ditembang yogane mawon. Oh nggih. Sampeyan ra dibedhekan apa ta apa ngono? Buat kula ta. Nggih. Anake ra percaya. Ayo. Kewan apa sing sikile 5? Ayo. Kewan apa sing sikile 5? Kewan apa? Ah, ngerti ta? Kewan sikile 5. Hah? Ngerti mboten? Mboten ngertos. Yakin? Yakin. Kucing gondol gereh. Tunggale niku berarti nggih. Napa? Niku? Kewan apa sing gedhe dhewe? Gajah. Mboten saged. Loh, anu kudane lho. Alah mboten saged. Sapi. Mboten saged. Lah napa? Kabeh kewan niku gedhe dhewe. Lah mboten gedhe dhewe sinten sing gedhekne? Apik iki, jos iki. Luar biasa. Sampeyan ngerti gajah? Ngertos. Nggih. Carane nglebokne gajah ning lemari piye? Carane nggih. Pripun iki? Ayo, carane piye? Ora entuk mecah kaca, Pak iki, ayo. Piye carane? Nglebokne gajah teng Lemari. lemari. Nggih lawange dibuka, gajah duduk niku. Udu gajah kewan tenan kok duduk lho. Kula kinten sarung gajah duduk. Udu gajah tenan. Piye? Lawang dibuka? Mboten saged, Pun. Iso. Lawang dibuka, gajah dilebokne, lawang ditutup. Perkara sedeng utawa ora kan dudu urusane dhewe to kuwi. Cocok, cocok. Nah, ada satu lagi pertanyaan. Nggih. Ada seekor rusa yang sedang ulang tahun di tengah hutan. Nah, kabeh kewan iki padha nekseni le ulang tahun teko ning kono kabeh. Ada salah satu kewan yang tidak datang. Sapa kuwi? Sapa? Ayo, wis dibocori lho pisan. Apa? Sinten? Jalak. Nah. Napa? Jalak. Kok iso jalak? Eh? Lah kok disauri wae kali penonton lho. Sing ra teko gajah, mergo gajahe ning jero lemari ngoten niku. Ngoten niku lho. Cerdas-cerdas ya mriki. Kewan niku sing paling ngayal niku kethek. Mboten saged. Nah, ngayal to, Dik. Ngayal jenengan niku kula kandhane kula sampeyan matur to, kewan niku sing paling ngayal kethek. Kan ajeng kula niku kula kethek ngayal niku ya. Ora. Kula iki gur ngomongi kok ya ora. Tunggale niku lah niki. Wis. Padha-padha bapakku kok ya umpan-umpanan arepan. Golek pasaran ning kene. Iya. Nggih. Pun. Kersane sare bapak kula. Sayang. Oh iya sayang, sesuk nyopir ya. Nggih kok. Oh iya nyopiri bintang tamu sesuk ya. Nggih. Nggih Pak, isi matur nuwun ya. Nggih, matur suwun. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Ben ngerti teng YouTube oh iki lho Pak Genduk Umi iki lho. Dadi kehebatannya Pak Wiji bukan karena beliau sendiri yang sukses, namun bisa membimbing mendidik anak seperti ini lah kuwi kehebatannya Pak Wiji. Ya, Yo diaturake ya. Iki. Ora sangadeg lho Bu Kesi, ora. Ha iya. Aku kok yo lho iki krasa lho iki. Kok gagalan Jim, aku njaluk tulung Jim. Ayo timbangane dadi penyakit lah ya. Monggo diaturake.
nanging terus Wekasan keputanku matur nuwun Genduk Umi Hafifah. Ya. Ana sing ngersake mau ninggal katresnan. Aku nyuwun sing jumeneng ya kuwi Mbak Birgita karo Mbak Trihastuti Retnawati. Ah, iki ya. Ya disupati ca neng pelok 6 cublak-cublak suweng nggih ngurmati waranggana kekalih berpacu dalam melodi. Yuk. Dalu Mbak Triastuti Retnawati. Selamat malam. Waduh, tetap semangat toh? Saya tuh selalu semangat. Alhamdulillah. Piyayi lek kaya ngono lho. Piyayine alus gemeske jan. Diatur ya. Lah nggih to. Kula niku jan pripun nggih? Welas asih ngono arep piyayi kados jenengan iki. Piyayi putri anake do sukses kabeh. Sampeyan ya ora kendhat anggene nyambut gawe, bot-bote mikir karo keluarga. Ayo keluargane tanggane. Halo ta, arae. Apa to? Tegese bersahaja kepada tetangga ngono lho. Pak Yaya. Ngapa? Pak Yaya. Apa? Hawanya kan dingin sekali. Terus? Sama saya tuh jangan kasar-kasar. Terus kon piye? Aku ya ora krasa. Gunah aku ngomong lek kowe gemeske, piyayi marai welas asih. Ngono kok iso kasar piye to? Lah tapi kan mikir keluargane tanggane. Masa aku mikir tanggane. Orang itu yang bersahaja, tegese wong sing apik, sing dipikir ora mung keluargane tok, tanggane ya dipikir. Dadi yen ngetan 40 omah, ngulon ngalor ngidul 40 omah kuwi jenenge tangga, melu gotong, melu nyangga. Yen tanggamu lagi prihatin, kowe duwe kewajiban nulungi tangga. Karena yang terdekat itu sebenarnya bukan keluarga, namun yang terdekat adalah tetangga. Napa